tenanan. Yen iki tenanan Dik. Wis etok meh. Positif dasare nedenge para katang Pramulatina wong krida sakmenika sawetawis daharan mewah unjukan sampun kepareng miyos. Bumiring anggenipun kepareng ngersakaken dedaharan mewah unjukan para katang pametri budaya panglipur malih. Yo Dik, dasare kowe iki ning lalatan Kartosura mengidul wewengkon Sukoharjo Klaten kuwi iki ya penyanyi sing lagi naik pohon. Oh, naik pohon kok ketek to, naik pohon. Nek kowe naik daun mesti ra kuat mergo daune gur tipis, mula kowe sok kulino menek. Dadi naik pohon. Panglipur. Nggih. Sing gumyak, sing seger, sing gayeng. Dasare pembalunge ya sehat-sehat, bergas-bergas. Nom-nom kabeh. Jan. Iki tresna budaya iki aku nderek tresna budaya iki ora kok masalah piye? Ora kok masalah aku ki apik. Lah terus apa? Masalah aku ki lucu, pinter ngono ki Ora. Aku melu tresna budaya ki masalahe mung siji. Apa, Mas? Tresna budaya ki mesake aku. Wis. Baru kuwi tok. Oh, MC pilihan terakhir berarti ya. Ora kok kepepet ngono ya ora. Ora. Mesake. Nek ora mesake ngono ora pas. Ya. Ya. Iramane anut karo kadewasanmu. Ya, kok sera. Oke, masuk. Ya, lali janjine. Ya. Ya, Dik, joget to kira-kira nganti kaya Mbak Yumina. Ngono. Iya. Aku biasanya munggah tratak lho malah. Munggah tratak. Sesuk nek balik ki wae, Dik. Ngono. Kowe munggah tratak ora naik pohon no, naik tratak Mas. Dasare naik tratak terus kowe nggo daster, Dik. Wah. Aku ning ngisarmu. Dal sili wae. Yo, monggo lali janjine kadang-kadang tatos. Jas kok kene sur to? Aku sur kok, Dik. Nek jas ra ndekmu. Heeh iki. Ning nggonku sur ngono. Oh ngono. Lah suri apane iki kok suri? Sur ketes-ketes. Nek nyambut gawe. Ku saking lempenge nyambut gawe kringete iki ra kembrobyos. Dadi kaya disuntakke sur ketes-ketes. Oh ngono maksudnya. Nyambut gawe. Nek nggonmu jas iki jas apane? Ya sak apa-apane to. Lah tenane sih. Kaya lagu kae lho, buka sithik jos ngono kuwi. Buka sithik jas apa meneh buka kabeh. Buka sithik jos, buka kabeh, ngoblah-oblah. Iki apa udir kok ngoblah-ngoblangi bab apa ngono lho. Ya jenenge dagangan kok, Dik. Oh ngono. Janjane ya. Nggih, lanjut ya, Mas. Laju. Janjane kowe no ngendi. Mesakne wis iki MC-ne wis tuwa ya malah ora masalah malah ya to aku tuwaku ngene iki piye kira-kira nek ngragati apa ngragati apa Mas
ngragati kono-kono ngono ya Cek. Masa kono-kono ki apa lho masa? Ono sing ngene kono nek kene ra wani ya Cek. Siji wae jagake tresna budaya ngejob kuwi mau kok. Lah iya to jare mesakne. Terus aku arep wani karo kowe lek tak nggo pawitan apa to Cek. Oh ngono. Pamane aku gelem lho piye? Seumpamane lho. Alah kowe gelem tenan karo aku. Saumpamane gelem. Saumpamane kowe gelem karo aku aku yo tetep wegah karo kowe, Dik. Tenan? Yakin? Yakin, mbok sumpah kok. Oh. Tenan lho, yakin sumpah lho, mbok wani mati kowe lho, tenan. Kok piye kok wani mati kowe? Lah kowe ra umpamane kowe gelem karo aku. Umpamane kowe gelem karo aku mbok sumpah lho yo wegah karo kowe aku. Ngono. Penyanyi boros ragate akeh. Lah iya teman kok gincu terus lho. Kajaba yen ra nganggo umpamane no perlu tak pikir-pikir. Oh, ngono gara umpamane ki mau to. Terus atase kowe kok gelem karo aku kuwi ra ya kebangetan lho. Nek jane lah nek kepepet kok ya. Nek jane nek gur pengen cepet iki gampang kok, Dik. Lah kan aku jarene kok betah jomblo ki ngopo? Nek gur pengen cepet ki gampang lho, rabi karo yoga-yoga tuwa ora cepet, Dik. Jan-jane kowe nang ngendi ya? Lanjut ya, Mas. Ya. Jan-jane kowe nang ngendi?